Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mujudaken iman kapitadosan lumantar sikap lan tumindak ing gesang padintenan. Boten wonten dampakipun menawi anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan menika mung semboyang sembeyeng wae utawi ya misa ning wohipun boten dipun raosaken dening sesami. Awit menapa Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya manjalma dados manungsa lan makarya ngetingalake kados pundi kasaenan dalem Allah lan welas asih dalem tumraping donya tumraping umat manungsa. Gusti Yesus boten namung sembayang, boten namung saben minggu tindak ing sinagoga utawi padaleman suci ngriyayakake iman kapitadosanipun, ning Gusti Yesus ugi makarya marasake tiang-tiang sing sakit, ngluwari tiang-tiang saking dosa lan bebandaning setan lan panggoda. Menika iman kapitadosan sing imbang, sing laras. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika ugi paring pitedah dumateng para murid. Kados pundi anggenipun bangun gesang agami boten namung ing pangandikan. Wong magayutan kalian iman kapitadosan kalian gesang agami mbok menawa pinter, pengetahuan imanipun pinter, ning tumraping Gusti boten namung cekap mekaten, ananging ugi pinter wonten ing sikap lan tumindak. Ampun ngantos mung gajah diblangkoni isa koja ora bisa nglakoni. Mila para murid dipun emotaken dening Gusti menggaing tiang-tiang Parisi lan ahli Taurat, ahli kitab ingkang pancen sacara wawasan kapitadosan menika moncer. Yen ujian mbok menawa ya bijine 100, ning ing babagan sikap lan tumindak menika 0 putul. Awit wonten ing gesangipun tiang-tiang Parisi lan ahli Taurat, ahli kitab tanda kutip nindes wong-wong, nindes masyarakat Yahudi ingkang kaanggep dosa, ingkang boten taat kalian hukum Taurat lan ugi adat kebiasaan ingkang sampun lumampah, termasuk Gusti Yesus lan komunitas dalem ingkang tumraping tiang-tiang Parisi lan ahli kitab menika kaanggep nglanggar, umpaminipun nglanggar pranatan dina Sabat, srawung karo wong-wong dosa lan tiang-tiang sing sakit. Tumraping tiang Parisi menika boten leres miterat hukum Taurat lan adat kebiasaan. Mila relasi antawisipun tiang-tiang Parisi, ahli Taurat, ahli kitab lan Gusti Yesus menika boten sae. Lan tumraping Gusti Yesus piyambak, tiang-tiang Parisi ahli Taurat menika mung pinter omong ning ora pinter tumindak. Kula panjenengan katimbalan supados anggenipun bangun iman kapitadosan mirungganipun ing mangsa prapaskah menika monggo kita gegulang supados anggenipun bangun iman kapitadosan boten cekap wonten ing pangandikaning awake dhewe sansaya pinter, sansaya luwes anggenipun mujudake iman kapitadosan ing sikap lan tindakan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis.
konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabeh kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 23 ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh sarta para murid mangkene, para ahli kitab lan para Parisi padha nglungguhi kalenggahane Nabi Musa. Mula estokno lan lakonana apa sing dadi piwulange, nanging aja kok tiru sing dadi tindak tanduke. Awit ya bener padha mulangake nanging ora padha ngecakake. Gegawan abot dibongkoki ditumpangake ing pundhake wong liya, nanging dumuk mawa jenthik wae suthik. Kabeh anggone nindakake mung amrih diweruhana ing wong. Jamange sembayang amba, gombya ing jubah dawa, ana ing pajagongan milih papan sing apik dhewe, ana ing sinagoga sing ngarep dhewe, ana ing pasar njaluk dihormati lan seneng disebut rabi. Nanging kowe aja seneng disebut rabi, awit mung siji gurumu lan kowe iku padha dene sedulur. Lan ana ing donya iki aja nganti ana sing kok sebut bapa, awit mung siji ramamu, ya iku ramamu ing swarga. Aja gelem disebut panuntun, awit mung siji panuntunmu, ya iku Sang Kristus. Sing luhur kalungguhane kudu dadi abdi tumrap sedulur liya-liyane, awit sing sapa ngluhurake awake bakal diasorake, lan sing ngasorake awake bakal diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pemut lan tuntunan dumateng tiyang kathah lan para murid dalem anggenipun bangun komunitas sing begja rahayu, sing bahagia. Ingkang sepisan Gusti ngejak tiyang kathah lan para murid supados menapa sing diomongake kuwi ya ditindakake, dicakake. Kadangkala ana ing urip bebarengan, umpamane ing rapat-rapat wis ana keputusan ing sok-sok, rikala ngecakake kuwi beda karo sing diputusake. Utawi wonten ing pasrawungan, ing pajagongan, kadangkala gampang banget wong omong ngendikan bab sing sae-sae, ning le ngecakake ya ora gampang. Kadangkala awake dhewe duwe wawasan sing bener bab liturgi, bab pewartaan, bab ajaran gereja, ning kadangkala ya ora bisa ngecakake, termasuk Rama nggih. Kula ya sok-sok rumaos bisa omong ning le ngecakake ya ora persis padha karo sing diomongake, luwih gampang omongi. Ingkang kaping kalih, Gusti ugi ngajak supados anggenipun bangun gesang paguyuban utawi komunitas menika ya dodene sedulur, dodene kanca, dodene abdi ing abdenan. Awit ingkang kasebut rabi utawi panuntun menika ya Sang Kristus, ingkang kasebut Bapa menika ya namung Rama ing swarga. Gusti ngejak supados
Anggenipun bangun pasrawungan menika mawujud wontening semangat pelayanan pengabdian. Mila yen wontening gesang sesarengan, mbuh kuwi tingkat keluarga, lingkungan, paroki, RT RW, ora ana sing gelem ngabdi, ora ana sing gelem melayani. Nah, menika sanes komunitas dalem Gusti Yesus, sanes komunitas sing mujudake kautaman dalem Gusti Yesus. Lan menika tentu dados PR tumraping kula panjenengan sami wonten ing saperangan lingkungan utawi paroki. Angel banget sing jenenge golek pengurus. Kula menika wonten ing paroki Jedis nyuwun sewu, pados pengurus menika ya boten gampil. Yen disuwuni supados dadi pengurus langsung nolak, wegah, boten purun lan sapanunggalane. Nah menika dados tandha-tandha yen ing gesang sesarengan boten wonten malih sing purun pangladosan. Nah menika mangkih nggih komunitas dalem Gusti sing dikersakake bakale ilang. Awit kula panjenengan sampun boten purun ngladosi. Pancen dadi abdi menika boten gampil. Wong awake dhewe dikersakake Gusti, yen ngabdi menika ngasorake diri. Jane menika modal. Yen awake dhewe wani ngasorake diri, wong liya arep ngasorake awake dhewe ra masalah, mergone aku pancen ngasorake diri. Ning nek anggone ngabdi menika ora gelem ngasorake diri, lah rikala dipaido wong liya, dicatur wong liya, dirasani wong liya, awake dhewe ora trima. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.